Mungsuhe keamanan Karang Kajembel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar Gong, kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek mung gondupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badraya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kajembel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kajembel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sak dulita lit. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kandejayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandhani ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter Kandejayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kandejayan? Neng jaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu jaba e. Ayo, neng Pratan Karang Kajembel. Ayo, tak jerake lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh mudar. Wah, lha kowe ora omong Truk. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki mudar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Saka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu.
do mati ana ta telu nek ra papat inggih terus kowe ngekeki kathok aku lho napa tasih tesih isih kathokmu nyoki beda kathok wong kathokmu nyoki bolongane telu inggih sing mburi nggo buntut lah inggih tak nggo ki isi sih man mburi ki bolong mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas pas piye wah kowe ora ngerti ya Truk iso kenceng kae ora njarem ora linu tasih dipun simpen sak menika isih ora merek-mereke krokodil inggih aku njaluk tulung karo kowe man wonten menapa mbok Karang Kadempel ditentremke Kurawa disingkirke blok gegeku sak menita lip mal Ndara kula sesemban kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatotkaca Siwa Semar iya taun sami naikaning kadidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang Siwana Yantaka ampun ngowahi adat kula niki namung batur, kula niki namung Panakawan. Kula niki namung kawula. Sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar lan prabéda kaya pangijo wantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka nggih pun mboten sah dibacut-bacutke nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya leda kurang ajar kalih kula dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den yo Siwana Yantaka kaya sira kepinak prapaku ning padukan Karang Kadempel nuwun sewu Ndara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu tampanana nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripih dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus yo Nala Garing kaya sira kepinak prapaku ning Karang Kadempel nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk tak tampa pangestu tampanana Panakawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah iya Bagong kaya ora kurang kepenak nun nggih dawa sami-sami Ndara sing dawa sami-sami apa niku tiba padha-padha ngene lho lah iya nek wis ora sanggo dawa sami-sami dipun sekecakaken nggih Den iya Bagong kaya ora kurang kepenak nuwun sewu janur gunung kadingaren gajeke kula ora weruh pitike padha tarung prenjake ora padha muni lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel Gus napa enten pandangon saking Pandhawa napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak mugi kepareng hamba Barana upami pancen rawuh wonten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa ing abding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upami menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing sak lebeting griya pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya Siwa Semar wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan pratane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka
lan para punakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Prabdane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepunden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Wasudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Ngamarta. Apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kagelan penggalih Kakang Semar. Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ngaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca. Siwa Semar anjlah ingkang Wiswita kasing samirana mrip sekar kadung nas kandanya Maweras Retnaning Diya ugek sadulita mel nuwun sewu Den. Nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji napa kula lajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika boten sowan. Nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha menggo dalan. Lah niku nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng
saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa merga isining donya menika mung merna loro ala becik bener luput sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu iya Siwa Semar nggih mula nek ana ala mesti eneng becik ana susah mesti eneng bungah eneng bejo mesti eneng cilaka iso mlebu mesti iso metu iya niku lho Den mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute mesti kecipratan walane yo dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa ngoten mula kula ora sowan aja kok 3 sasi setengah taun gedene setahun munggahe 10 taun niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan merga uripe Semar isih merdika sepisan angka 2 Semar ora sowan apa duwe gegayuhan nuwun sewu lho Den kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula sak menten gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar mengko ndak nubruk mrana mrene ndak numbuk bentus ngudel bingung sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka iya nggih niku kula lah kula niki derajate ming batur kula niki ming Panakawan kok arep duwe pengangkah sing dhuwur derajat kula Panakawan derajat kula batur pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur ming saukur karo derajating Panakawan angka 2 pun kula jelaske sampeyan ngertos to iya Siwa Semar aku ngerti syukur sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar saksuwene kula tepung kalih Pandhawa saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti claprang ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore ning mesti nganggo tembung jaluk tulung lah menika lho menika pun ditinggal enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung rumangsa derajate dhuwur rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukna kae ngeten menika tembung sing langkung prayogi langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung nek kowe sela aku tulungono barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arep mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem mesti kakean alasan nek mboten percaya mang praktekke iya niki kula matur napa anane lho Den napa sing kula aturke menika lahir lan batin ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus tembunge kepenak tengati tata kramane wutuh unggah-ungguhe kebak mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene mesti dadi alus unggah-ungguhe mesti dadi alus tata kramane teng jagat niku pun mboten wonten mula kula aturke wong sal wangsul donya niki wis kobong
wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine letek. Ning dereng karuan raine ala ning atine letek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula Jasa Kulina ngempukke watu ngatoske banyu, girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine ledhek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka muni bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasinga sampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya, Ndara. Sedemtroning pasewakan blegegek sak tulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Oh sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to, kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene, wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cepeng pecotot aja. Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho Pak, ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdipun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun Mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng ing Sambika. Kemareng kula ngaturaken sembah ngabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man Anoman Ki Lurah Petro. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan Kelurahan Ula Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah.
Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae wis mati, sampun ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng niring sambi kula mboten kirang prayogi ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok mbok ya Man ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong kula menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih ki Lurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wutuh tasih. Ora ana sing protol. Mboten ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le olahraga iki wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedhah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murupadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris eka balik titiyoni kandayani tresanya purnama sasi dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nggih Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrajak tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumanura Kinapati Haryos kene kadya kagiat kang samya mulat
mel. Lo gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glotruk. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa to? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tekan ye, engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Ya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanono. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandak apa elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asring ing dadi napas sasat ing dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mung didhawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi praptaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi.
ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kuwi bakal kasembadan. Waton kuwi gelem momong marang Basa Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula nek kowe gelem nek kowe kersa ayo tak boyong ning negara Ngastina kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji sinungga-sungga kaya pusaka ora kok ming nang kene dadi Panakawan manganmu ora ajeg kadangkala sedina ping 3 kadangkala sedina ping 5 kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking go. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo nggone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong
Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajo ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang Prasata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bayane negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa mangke riyin pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu wong kula emoh kok mang peksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebanget ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bakalan Durna ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangene para sata Kurawa Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel iki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya. Dul. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina. Negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi?
Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Limas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat ning nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Ning ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sageng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene bapakne netek kanthi gayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Hah? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadegayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Platan Karang Kadempel. Ayo, tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Heh, nek ora ditandhingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong Truk.
Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Saka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti kok, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang memandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestakaken dawuh. Ilah dalah. Iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyongi ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane ming Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to. Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Men ya. Kula menika saking sibuk cangkiran. Wis meneng wae kok iki tak gawe lakon nek. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora.
100. Mo. Ora wani kene. Cah gleleng temu dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kuwi ngisor tayu maju jotos raine dis. Inggih. Ayo ge minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngarana Man? Nggih, nyuwun pangapunten. Lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlayu badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu, para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Sirahmu aduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadawal. Wah, mati.
Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus Sebul. ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Li nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Nggih sampeyan jijik. Ora wis. Purun Gelem. maaf. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Maaf. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Kewes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngono kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Mun aku ra muni, coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo ke. Udah tai aku. Jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke
kapuk lho. Dret. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, mah. Ngendak ora iso mbeker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Kok ming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing bagian Batara. Candhak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndoro-ndoro gati. Aku wegah nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek aku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu genderuwo. Genderuwo karo bojone Slimbit. Bojone genderuwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing Slimbit karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lho nang kene? Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 laku nangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa kecek ketel? Ora ngerti. Aduh. Gaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa?
Kiai Cenco. Modal semplot cinamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping papat. Ya. Apa-apa. Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edian. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotota kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Ya nibani wong tuwa. Upama uduhaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dit mati. Bagong kok iso mbeker. Nek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Meneh. Ngafa. Duduk. Duduk kok dudu. Piye, nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora?
Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek mingsak Anomane wae nek ngamuk dadi gila lho. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo gila lho. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh gila lho. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Jan. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin kok. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mantul tak buantem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kowe aku? Ding dong ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi ini Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Ini Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ra isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano. Main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi
nyanyi sakarpe dhewe. Bermain diri. Cepate ampun kaya ngoten. Lha iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diri dengan piano. Bermain diri dengan piano. Ding darang ding darang ding Ding ding. Waduh. Keyboard Yamaha. Iya. Hei. Sawani wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampean piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main. Dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sakarepe dhewe. Piano. Main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodho milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau ngguyu, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya, celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, aku ya wani nek koyo ngono. Ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok menggelis ya ben. Kaya kula niki, Nyo, dimatke. Mburi kok piye, Nyo? Lho, dodo kok, Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya kok. Nyo, ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan, Nyo. Lho iki ya, Nyo, ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye, Nyo? Mburi ya mburi, Nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap. As. Ayo. Oh, rame.
Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ya gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho, kok saya lirik? Ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Giyer. Nya. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to kowe, Bang. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget iki gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Besar kowe, kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Reka arenggu kados sasana malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamikir dewate, mamikir piyambak. Panalingan hormat jaring ratri penenggak jangganira kapisanan om haneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundamanik niku pripun to Premban, ampun kaya ngoten. Laturing ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngadu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan.
tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Mremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Mremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susu angin ngendi nggone lole kentos walu gimbal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Mremban tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang pidune Sekar Pundak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Astina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Mremban. Ya, Badraya. Krundeteng gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkrum marane kata sini. Nuwun sewu Kyai Ki Lurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajih kan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cunda Manik. Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman nggih kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya
nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten iki Lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur nursanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kira Petruk kula nyuwun pamit ya ngati-ati ya Man sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih iki Lurah Kira Bagong kula nyuwun pamit lho Kira Bagong kula nyuwun pamit mudhar ora iso pulih kaya menungsa to kowe mbeker terus iki tambah ana sik Man dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok engko sogoke ya Truk ha gene iso omong gaya ora heeh Man ngati-ati ya sayangku inggih muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel menisa jagongan inggih aku kowe Petruk Garing wong papat inggih kowe kertu Cina lho wis togong dilereni iso ora iso dilereni ra hah iso dilereni ra tak lereni lek dadi sopir ya wis sing alim-alim wae saiki ora werna-werna hati-hati Anoman sing hati-hati nyuwun pamit Lurah iya aja kaya bocah cilik senggono Kotodian Gatotkaca tinon mapakarka suta Bengkapira Kresna Parta Manohar Sakti Nira Semar kula wonten dawuh apa ingkang mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Wadrana njaluk leruba pepanggil wujuding Sekar Budak Tunjung Sita nggih apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa mestine ngoten supaya apik kedadeane aja dikira Semar niku mbanci ndemban siladan sampean mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku sampean aja kuwatir sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono Siwa nggih kula pitados syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwundarawati mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke den mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa monggo anipun sapi budidaya aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Budak Tunjung Sita sing kula arep-arep nggih punden kula para Pandhawa setunggal sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Budak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gus padhaaken
Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Kaca ya, Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono Daramu ya Petruk nggih, wis taken, Bro.